Kula nuwun. Monggo Gusti Patih wonten menapa Gusti? Aduh Gong. Untu kularane ora karu-karuan aku njaluk tulung suwukno kok. Wah, sampean sakit aja iya Gong pirang-pirang bengi kasok turu Gong. Larane gak karo aduh Gong. Aku njaluk tulung suwukno. Ya mugi-mugi mawon dipun sembadani dening Gusti Allah, Gusti Patih monggo maju mriki, madhep mrika. Piye, aku madhep rono nggih Gusti. Pun meneng mawon nggih. Iya Gong aduh Gong, pun nek sambat mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun Gusti, aduh Gong, matur nuwun Gong. Rasane sondok penak Gong. Ora patok tumpleng nemen aduh Gong wis rong bengi gak iso turu Gong aku Gong. Nggon iki sampean tampani iki syarate mengke iki griya sampean geget tenggene sing lara niku nggih iki tak geget Gong. Nggih dipun geget mawon nggih. Insyaallah mengke mari. Muga-muga Gong matur nuwun. Pun matur nuwun kalih kula, matur nuwun kalih Gusti Allah. Muga kula namung jejeran, kula namung lantaran. Iya yes Gong rasane kok rontok penak ora cumpleng-cumpleng panas ora karu-karuan Gong. Nggih, niku tegese disembadani. Ki ana sedekah mboten usah ngapunten nggih. Jenengan paringake anak-anak yatim mawon damel sedekah teng dalan-dalan jenengan mantuk mungkin yen petuk tiyang tuwa napa sampean paringaken mawon. Oh ngono kok nggih, ngakeh-akeh sedekah mawon nggih. Mboten usah cetil-cetil donya niku namung titipan Gusti Patih. Oh iya kok nggih nek ngono ora gelem iki ana rokok jarum superompang nggih kula tampi rokoke nggih muga-muga waras-waras saking ngersani Gusti Allah. Mari teko pariwas teko beras iya Gong matur nuwun ya Gong ya. Nggih Gusti Patih monggo sami-sami. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balik nggih Gusti Patih. Nuwun. Lho Kang Gareng. Iya, Truk. Ana apa Kang Gareng? Aduh, Gong ra kaya Gong. Sikilku sing tengen mulai kok boyo nganti tuk nggone kok jempolan iki rasane cumpleng linu luwara Gong. Geser-geser Gong. Ape njongone ra tak totor wis sabetah aku Gong. Oh, asam urat Kang. Ini ngeblak aku madhep rono. Iya Gong, iya Gong. Sing tengen iki lho. Iya Gong sing tengen iki lho. Mulai kok boyok ngene iki nganti tok sikil-sikil kene. Ya wis meneng wae bismillahirrahmanirrahim. Keparing saking Allah. Oh, sampeyan iki bar kebreset ya Kang. Oh iya Gong, aku ngarit kebreset wae iki rondo sejake tak benakne. Wis ora krasa Kang meneng wae. Ridane Gusti Allah. Ridani ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Mari teko pari, waras teko beras, tombo teko lara lunga. Wis Kang Gareng. Tondok legodi. Matur nuwun ya Di, matur nuwun. Ora usah matur nuwun karo aku Kang. Matur nuwun karo Gusti Allah. Aku mung jejeran mung lantaran isaku mok ndedonga. Nek disembadani insyaallah ya mari nek ora disembadani ya mbah kono. Aku isaku mok ndonga kok Kang. Iya wis di ora dadi apa-apa iki. Iki ana rokok sapes jalan super. Ya matur nuwun Kang, matur nuwun tak tampa ya ngakehno sedekah Kang ya. Rasa medhit-medhit iya Di tak ngakehno sedekah wis tak balik ya Di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngono Truk. Oh, Petruk, napa Truk? Ngene lho, Gong.
Aku ki pegel atiku. Ana apa ya masalah ponakan lanang kuwi. Bocah kok muluyur ora tau muleh nek dikandhani ki wani. Terus piye iki? Aku njaluk syarat supaya ponakan ki iso lulut, ora ngluyuran, nek dituturi nurut ora wani. Oh, ngono ta Kang ya insyaallah muga-muga disembadani dening Gusti Allah Kang ya. Tak dongakno, tak suwono karo Gusti Allah muga-muga sembadan sing dadi niatem ya Kang Pedro. Iya Gong, ngancani sadelo Kang. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Billahil aliyyil azim. Wis Kang iki banyu iki kok ombekno anakem. Insyaallah wis ngombe banyu kuwi pinaringan ayem, tentrem, lulut, ora dadi bocah sing nakal, ora ngluyuran, ora wani wong tuwa ya. Muga-muga ya di kasembadani ya Kang, aku mung iso ndongakno tok, muga-muga disembadani dening Gusti Allah ya Kang ya. Iya Sedi sepatune iki no rokok rompat garung supriya tak tampa Kang rokok ngakehno sedekah ya Kang, ora usah medhit-medhit. Iya di wis tak balik ya di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Muga awakku tetep diparingi sehat, anak bojoku urip lulus. Aku mung niat ingsun bismillah tetulung marang wong kang mbutuhake, sapa wae sing mbutuhake pitulungan.